Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Iki dhisik iki ceritane gabut ning omah iki ora nek kancane, guys. Iki dhisik arep nusul Pak Su. Wong iki ninggal ning sawah, etan ya arep tak susul. Dhisik ning omah ora nek kancane, Dik Dinda yo pramuka. Iki guys, memang Viana gawe mie. Ning omah dhewe iki gawe mie ape mami iki lho, guys. Bu umrong mantuk. Biasanya kita nusul Pak Su, guys. Cara ini ngetan tau lho. Tak susul ya. Ini sawah ngetan lho. Ya, nusul Pak Su. Nusul Pak Su, guys. Wis teko etan ngono iki. Jagongan karo dulure lanang. Dolanan ya, golek udara iki lho ning omah kok jubet. Kowe ket desa gak laut. Lah ya nggonku kono iya ya yo dipangani ngono digegesi. Lah ya kok ora kono ra kene padha ae. Iki rontok mending tandur gering saithik tok kuwi ya kono kuwi. Lho ora nggo klambi dawa. Ora nggo klambi dawa. Nggonku nekane tak semproti. Piye ya? Apik piye? Yo ngene iki padha ae. Malah luwung wek miki kok. Nggonku ki digegesi tikus tengah-tengah niki lah yo padha ae. Lah yo iki nggone Mbah Samiran ki yo keong iki lah dientekno ki. Lah sak mbuh keonge. Niki lupute tikus yo, keong sing mangan, guys. Wah, piye iki petani kok di serang homo parine. Nek gak tikus yo slundep, nek gak slundep yo keong. Tapi apik iki nggone adike Pak Su iki lho, guys. Pari urung enek sewapane wis. Apik bature do koyo ngene iki ndang nggone lek waris iki sok buntutet dhewe. Apik ngono. Kene iki sok apik kabeh iki. Sawah lor kidul iki nggone adike Pak Su kabeh, guys. Kok apik iki winene opo iki? Lek koyo beras ketan apa pari ketan. Godhonge kok beda karo liya-liyane. Apik dhewe mah parine iso buntu yo ora nek tikuse ora nek sukete. Suket ninggaleng kok ngene. Niki ndek sapi ini yo parine iso apik kok ngene. Winene opo iki jenenge iki ben. Ini. Golek bobo njobo yo, guys, ning omahe kok rasane kok juwenu. Rene ade. Kalau Dewardi kok yo roh nek gas. Rene de gabung kene lho. Celuk Pak Su iki lho. Iki nek karo Pak Su ki misanan guys, sepupu Pak Dewardi. Kok yo roh nek aku nyekeli HP gas. Kalau lek sing gek kulon kuno lho pojokan apik-apik sukete. Iki pari apa lek bibete iki lho nek beda mbek ngene wong-wong ya. Beda. Iki pari apa? Godhonge lemes ngono lho. Digenan. Iki lho update lho. Lha tek apik yo gek enek tek langsung apik ngono lho Mas aku mbek batur-batur iki. Dulurku lanang guys.
sing rujune. Ya. Iki lho nan terok iki lho terok lewaris umben bibite. Lho kok ora enak sing mati apa piye ngono lho lek iki anggek tandure jeke. Lah iya. Tandure lho kuwi nang nginep rong dino. Iki. Lah udan ndak ngebarno kae. Dan kae mulih kae. Poso-poso kae Dik. Walah iya ya. Sakme nambane rong kedhok nang wong telu disambi do poso. Iya. Jeke ambek kiwa tengen apik dhewe. Bature godhonge do kaku-kaku. Iki pari apa jane? Ngececeng iki nang lemes. Sak pese piro? Walah cetik Alah pari cethek lah tapi dhuwur ngene kok iki jute kok. Tapi sak pese 110. Walah ya bener ya. Wah apik no ya. Wae 14 dino wani tak bidoni wis. Lah ya kok Buat kono yo ngene iki. urung enek selapan iki ya lek iki. Wong hitungane gurinan dhewe Dik nggonmu Dik. Oh iya Dik. Lah iya. Semilir guys ning kene. Ning kene angene ndang sepoi kok gini. Lah nek anu turun kene mau piye? Sing celuk-celuk amang iki dulure. Dewarti. Dulure Pak Misanan guys. Misanan Seru nek kene cekeli HP rek gas ning kono. Mbokane kae tunggal Mbak Yune Pak ane Pak Su guys. Tunggale Mbah Sabar. Tunggale Mbah Sabar. Pake Pak Su iki jenenge iki Mbah Sabar, guys. Pol Sabar ini ben. Sing Cocok ambek jenenge. mbokane sing celuk-celuk kae yo. Misanan nek Mbah Sabar. Misanan ambek aku misanan Sing Mbah Yem. Lho Mbah Marpu kuwi mbok ya Mbah Oh Marpu. iya ya. Mbah Yem iki mara tuwa kok ya. Iki mbiyen sawahe adike Pak Suse ning Ngawi guys, didol ditumbas. Lek waris iki ditututi dulure dhewe. Atuk man kae cara nganu tiba awake dhewe ya Mas. Tiba ki ra nek tuku ora tuku kon. Lho ora maksude kan kowe lah kowe emoh kok. Kowe sing emoh ora. Lho omah ape didol lho terus mangkok endi omah sicok ape didol iki tak ya. Ini elek lah. Alah. Ora dijoli. Tapi ya kurang Ya kurang zaman biyen. Kae piro? 50 lho mayu ora payokno 50 Dik. Tapi kan kurang HID. Ora bagian ya guys. Sawah sanggone garap ya wis teteran. Nguntas sih ya swara kok kalau bocil-bocil kok kono kae kok kene nguntas. Kene omah ya guys waduh apik ning kene iki kan. Sembribit. Suasanane sembribit. Cemplung neh nong kok tak timbang nyumbang tukokno seng. Mbah sapa? Gampang iki ganti pipa iki dipasang listrik betondan. Saiki ganti pipa iki ya. Tukokno anake dendekane iki. Lah kenapa nek digantekno pipa? Lah engko nek sak wae aku butuh kan jenenge listrik ngene kan penak. Ragaen tendang angin lho gak kuwatir. Lah iya. Nek pipa ki aman ya, Bapak. Iki ta pipane iki. Lah sing ngisor dhewe iki wae sapa, Ris? Mbah Mi. Mula HP di pipa. Oh, alah iki sanyo kok sumur kene ceritane. Alah diganti pipa iki. Aman ning ngene. Ora di nyetrum wong. Pas ora ngekakno. Lho, iki mekanik lek. Ora apa-apa. Kok kaget aku. Nek muni Ya antere yo. tek pas ning bokongku iki gak ya. Apa kok pipa iki bantre? Oh, alah. Mir-miri wong. Lah ya iki edak bokongku wek muni. Lah dene nek kabel mricak dhuwur. Iki kabel telepon. Kabel apik Dik ya. Kabel telepon nek Iki anti mricak ya. ora gelem micak. Lah kabel. Nek pange molor kok. Lah iki umpama kok adoh kene kono nek gak kabel apik ya ora wani yo Mas nyetrum wong sak wayah-wayane sawah yo diseneni wong. Nek ceblok kono ngekakno yo mateni wong. Lah yo
Ya kudune Mas yo mbuh piye tuku kabel sing apik Lah pisan. sing gone mbah niki gak. Mbak kabel telepon nak tetek wong. Lah iya. Sembrono kaya Nek pas udan tak dene iki. Kayak kudul ae. Kan kelawar itu ora kabel telepon iki. Lah iya, nek medeni wong. Sing kebelet faktor kita kayak mbah niki. Keblok. Aku motor beneran denger nek kabel. Lha iki ulet-ulet kan. Lah iya. Macem. Iki mah Riko nek gak melok nek mboten. Ngene enak. aku main jagongan karo Mbah Tejo bareng. Omahe kok anding kuno ya? Omahe anding kuno kuwi ya. Ya kulane bae Riko rek. Gak kulone lek taslim kuwi. Ya sak urunge maune dinggone gawe Riko kae. Heeh. Ketane pas iki. Sen pindah lor saiki. Sing kok taslim sapa Badi kuwi. Ora iki kok. Ya cek netep ning kono kuwi ya. Ketane nek sing pariti tikus gak gelem. Lah ketok yo utuh ya aman ngene kok. Apa pas banyune agunge kuwi ya, Lek? Gak mesti paling yo. Tuku sing iki lho Mas omben. Jajal sik. Iku tutup ngene demblu ya. Enggak, aku pesen yoga. Kok dulu gak enak ya. Ya kok nggak. Apa, Mas? M36 ku. Tapi parine yo empuk apa ora, Lek? Karena yo empuk ae ditembak. Kok yoga ya dilek kuwi yo. Gak bodoh gak pangan. Lho nek jaman biyen nek 28 tuwek iki rak mari sodok ngono kae, Lek. Yo. Kok nek digawa mulih nang atos. Iya tak kumpul. Alah gombe sebenarnya mate. Ayo. Kayak ini bukan rusak. Ya kok bianter men yo nyulene. Enggak nyurung sak buat doe lho. Lho ki sanyune dikek jero omah iki ngono. Iya. Bisa nyone iki. Dobel lho. Kene enek. Walah lah ning ngisor bokong kupas kene. Waduh lha iki nyetrum aku yo. Alah lah. Bantre. Wong menyesal tak kena ikan. Iki tak dodani ku kabel-kabel tidak. Iki sing nambahi dhuwur ki piyak yo Mbah ku ya. Nek gampang ku ya. Ya ngamano sanyune ben. Wong sanyune yo ning kene kok. Ape kok nepakno kon nyembung neh. Nyembung neh kok telu no mau kok tak pokokne ben. Lah lemah sembung neh iki apa ora lemah mangan rene neh yo ngelongi sak-sak kok iki. Gak yo. Oh alah. Ngurangi pari sak-sak Mbah. Berarti kok dibangun. Endi? Ratan iki teko kono. Kok kono mubung kok mulus kono. Lah iya tok kuwi lapangan kuwi ya. Mulai ndek nane Pak Wo 2 meter iki. Nganu jeroan 2 meter iki. Lah iki keterak apa ora maman kuwi? Enggak. Syukur Ben rejo sok ben jere. lemahe barang iki terus nganu kok Iya ya. dimulai kote pateni. Lah nek wis dimulai wah aku nek urung dimulai tak bensik aku. Iya ya Pak. Nek dimulai tak semprot ya. Kira-kira kan apa sih ibu? Iki kenapa sih ibu koyo kae? Ndra sing gorong-gorong kuwi ya sing sekirane ngono di. Kayak gorong-gorong ngono kuwi ya. Diwarti kok matun wong. Matun nang tak kon nyemprot ora disemprot tok. Ndek iki tak lo semprot Pak Di. Mun ku tak semproti ya wis rasah matune. Nah sakmono mbane diwatuni yo walah. Perang-perang dino. Kita mas lemangan. Wah,
Perang-perang 8 ramangan piye. Nek ora gelem kae iki, Boy. Biasane ngono lho kok. Mendak biasane yo. Selapan ngono kae biasane wis. Wis dhisik kok belum makan. Ya piye Pak Sing. Iya iya Mas, kok iso malah omongan ping 10. Ya kok lali. Mbah niki kendhek tenan. Ya kok ganti. Nek gak diganti bahaya iki. Ganti Mbah. Aku Mbah awalnya. Iya. 6 meter ya. 6 meter. Oh, dia ini sawah. Kita apa ya aman di sawah sawah. Arek tem ketoke enak meneh lek cilik tapi kok Arek iya kok landep meneh. Macam kau bersih. Ya awet biar kau dulu. Iki guys ning gubuk derita. Gubuk asmara kok gubuk kita. Iya. Gubuk asmara, guys. Angine sepo-sepoi. Angin iki sumber wipit losdol kono kene. Ning omah ayo jenenge sirahe bileng. Ya wong tok iki sakmene Mbah. Bah. Ulam. Mbah Samiran ngono iki. Keong ngono Mbah Samiran iki. Ulam. Sing wagi. Keonge wagi yo Mbah ngono. Nek ngono mek enak yo Lek, padahal tunggal sak kuwi yo. Tuh. Galeng kok ora nek keong. Jopone beda Mbak Samiran. Mbok jopane apa wae em. Kok dimblek keong. Ayo. Iya. Untuk guys, untuk gak laran video Lek ayo mampir ndung. Sampai sop, aku nyanjur sop. Metup omah nah. Ngetekno omah. Durung omah. Apa kabeh kok? Nek rontok kerep njuput kabeh lah ngono, Mbak. Apa tak jebul sitok kabeh langsung tak anu nawake kok. Apa yo kok mutu iki. Lah nang wedok nanti gak tau nang sawah. Kan esuk mang apa ndek esuk ya bar kok kene kae. Yo gua iki keong ngono ki nek rene ndek ndek. Heeh. Iki lho ngene lek waris lho kok ora nek Oh, keong. diam Nek iki. ngono kok apik men. Sido wis sepura tembak kae. Awak ki nek. Enggak. Sido. Apik. Doleni nah gak mati. Kok ambil ngene iki yo wisan. Aku ki wong glombok-glombok urip-uripan lihat kok Mbah Sampeyan iki lho. Heeh. Ning abang ngene iki. Pokoke gang sak pira sak meja engko kono grombol nang ngene digegesi tikus sing sing ketel malah digegesi tikus Iya, yo. aku kan ijo rek, Mbak. Oh yo, kan sing pojokane Iki guys. Mbakari sampah. wayahe bakar. Soalnya nek gak dibakar iki yo wah. Bruk-bruk sithik-sithik dibakari kan gak. Kapung terang. Kan malah makan. Buleke dah. Kok kene, Mas? Kok kene lho sampeyan. Kata saya iki sak mene-mene iki, guys, sampe nek emak karek til ngono. Iki sak mene-mene. Godhong telo sapae bareng wis. Tapi rontok tuku abang-abang ngono. Ya num-num. Ayo, biasanya ki enek katas gantunge lho kok. Angel men. Oh inuk nyawa. Trenane lho, Bapak. Kira kelan menir ya guys.
Awan tak celuki rek nek. Masa kok regeni bangetan bangetan. Apa aja ngono kuwi? Nyawange kok Jur nek ora apa. Kok kunci ramu. dadi kuncire ngono kuwi. Tak idaki nak kok ngene iki kak. Waget aku masa kok regeni. Turu wong emang. Bisa. Oh ya tak kanan iki. Wah nanti ya. Ya tak ada tapi dah. Apa rek? Jarene mandi. Aku ki ning omah karo pianan. Nene lho, Dek. Ini, Dek. Apa dek anaknya? Terok. Ini Dek, iki lho. Bakar-bakar ora nek sak kok sepi tintri mau mayo yo. Biasane mama. Mama. Makan kok ya, Dak. Ndi le? Derene. Bulek iki, Nduk. Bulek-bulek di pade di walah rupane ya Allah Gusti. Arah rene yang ngono kuwi. Kok iso? Alah alah, wong keluk kok mbok tangkap gitu. Bingung ora nek sakit ngono mah mbek pianan lho. Rene lho. Ayo mandi ya. Mandi mandi. Ya. Jambu air lho kok. Jambu air ngarepe mak pinan ya. Ayo guys. Halo guys. Ayo guys, piye dada? Ini lho sing mbok dadar ini. Alah alah wetenge tak diler ngono kuwi nek halo guys. Tidak boleh. Cerem kok. Mama, kamu golek mama apa ora? Golek mama mboten? Hah? Ibu ae lah. Bu. Bulet guys, udah dilanjut Emang nih. konti? Kau ngek. Ngek. Ya Allah, kau ngek jere. Ya ngono ku lho njeluk kok jangkar ngek ngono ku lho. Nah, guys, kok disambung neh, guys. Dilanjut neh, bulek ning beritan. Dek Dinda ki abene wis mantuk, guys, kae. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngantek wengi meneh, Nduk. Sampai setengah 6 sore lho, agak mantuk. Mosok saiki agak jam 5, setengah 6 jam 5 punjul kok. Mau ditumbas nang Laura, bocor deh. Walah ditumbasno Laura. Walah bocor yang disuntak. Sing sik utuh ki diangkat. Sing kuwi nanti ngono ning kresek anyar kok gak apa-apa. Lah nek ditumbasno bilang apa? Kasih, soalnya mau kan marani ibuke kan montore pediko nih. Nganu, goncek kowe. Oh, Laura ki sing omahe ngarepe Jesi ya? Sing singget. Lho, singget. Oh, ki Mona ya. Berarti kowe mang ngeternone singget ngono? Oke. Walah, lah kok roh dalane mantuke kowe. Mau iku kan anjar kuburan. Heeh. Terus menggok nganan. Heeh. Terus wes iku. Oh, walah. Lah kok gak bingung. Terus kulino rono. Ojo kek kono, Nduk, kok teles kabeh kok kuwi bocor, Dik. Malah mbok kek kono. Loh, nek bocor ya aja diangkat ning kene, Dik. Kaya malah ning bayang niku. Ayo ditutup, Duk. Kamu tutup terus. Loh, Terus. latihan Dik. Latihan sing senyum, sing ngono lho. Kok nggih. Gage kok. Cukup sekian.
video kali ini. Sing banter. Semoga family online yang ada di Indonesia maupun luar negeri semoga panjang umur, sehat selalu, dilancarkan Amin. rezekinya, dimudahkan segala urusannya, Amin. dan tanpa terkecuali jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.